parikoten prayitno sumuriris eko balik Tiyoni kondo yoni ing Sunyo Purnomo Sasi Om Lik Sesantiti Kemarin ingrat Pramudito sinapingkah ningan ulonar buko wiwaran ing kondo ginubit langan ing bidaya luhur mereta dio tepo palupi marsudi teteping darmaing reh kautaman burakan ing kondoli narik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso iya ninaraso yokaraos mulat sariro hangroso kani buruhing diri roso rumong sung rumang sandi lerjal mo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carita lo beje wis gemelar jroning pagliran ya Gusti Jatina mriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gumanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembia dadu padang ing kutu-kutu walang atogo buruan ponom yang berontoyo dadu beranaan tanpa wicalan padang terawangan senari sangge pangrawi ingin ngarsamer bawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukirabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sangge pangarko katur semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawah nari sanggi bang basonto tanam tuh katu nicu royo royo hamangku gunung enggang biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasir yang merapan cono lenggat lenggut nganti koyo gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kau lo dasi tinerar sanggup oyo bugo garap tegal sawai hang lur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hang giring ngerojo kayane samane ono pirembagan somor wangi sangi bangar kosoyo dangu soyo inggil katon sunare jagat bos katon melok dunging kebat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono nyemadani kekuunging padukuhan ing karang kadempel ya ing klampis pesireng penopo miras dan karang kadempel tuhing meriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tubuh owah-owahan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo raharjaning praja wit saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila miras dan klampis ireng awit telenging padukan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ing wis keladuk sepuh gebya gedhe linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingalku malebet sang diwarna abrit pethak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinten tentu wau
ingkang dedhepok madaning Karang Kadempel menika to warnane pamonging para Pandhawa panakawaning Madukara ing ngawasta Kyalurah Semar Badranaya ya sang Bujogati ya sang Nayantaka ya sang Jurudyah Punta Prasanta ya wong Buga Sampir ya sang Ismaya Dresajana teng lenggah madaning Padhepokan sinebo sanggaring para kawula sabatuan Karang Kadempel dadasakal kula mangke katingal kejo tinggali Kyalurah Semar Badranaya dupi mulat rawipun sangya para putra Pandhawa kapandhegan Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Antarja miwah Raden Abimanyu wis sawetara lenggah madaning Padhepokan Karang Kadempel dados sigra mrewani pangandikan Kyalurah Semar Badranaya kumangun wijining pangandika Kyalurah Semar ing dereng kababaring lisan Bye.
tenon ning basewaka sono maneka warna peteng udana miyang panjra sarwarukma banyo kang so merak kenyaring tejo sisiring tadit om wimbo kekanda mre tiuping maruto maruto mando saparan mangambar umas om legegeku gegsak dulito mel mel
ora nyono babar pisan. Nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Iki kerawan para lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena. Kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih, Den. Kakek Semar tak tumpo tiba sepodo-podo dosopo yang bakal tak sandang yang aku nganti wani nompo sembahing kakek ni Semar ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendarane kakek ni Semar mulo sembahing kakek ni Semar tak tumpo ning tiba sepodo-podo mongko sok baline wae aku ngatur ke sungkem ku katur ngersani kakek ni Semar. Iki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik. Jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa sampeyan ngaturke sungkem. Monggo kula niki ming drajating batur. Kula niki ming drajating panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeme putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang. Kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatutkaca wilujeng den. Yo. Siwa Semar. Bangsa pinaing ing kawidadan ning sami kula. Aku ngaturake budya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha aku ngaturke salam taklim ku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih, kula tampi, Ndara. Gus, Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi paduka ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten. Ya ring tak tampa tiba padha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatutkaca bekti kula Den. Yo Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Gareng tiba padha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng tak tampa tiba padha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku tanpa nono. Nun nggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tanpa nono. Iya panakawan Petruk tak tampa pangestuku tanpa nono panakawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe Gong. Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Yo Gong tak tampa. Yo Bagong tak tampa. Yo panakawan Bagong tak tampa. Iya yo panakawan Bagong tak tampa. Pengestu sampeyan sampun kula tampi. Lho aku urung menehi kok. Ala ora urung ya ngono e kok. Nuwun sewu.
kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Heh, ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lha kok jebul. Heh, sampean kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk kersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbaraning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, njumbuhake kelawan Nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Anturja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyanto dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Anturja Abimanyu kuwi tau tate nampa pangudaran ing kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakekne Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wono ning Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng apa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena? Aku tak ngangelake jonggo nelingke karno mastuti sabdo tomo pengendikaning kakekne Badranaya. Ya Kakang Siwa Semar, mura tak turi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh, aku nedya midhangetake ing Kentela Siwa Semar Badranaya. Semono go aku Siwa Semar mura kage paringa dawuh, purwa madya usana samendhang aja ngantur ing karembit bakal tak tilengake karnane Anturja. Yen perlu aku bakal mastudi dawuh timbalane kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwana Yantaka. Hancrah ingkang puswitorum kasiring samirana mri sekar kadung oh ngas kandanyo raras renaling dio sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nangrawuhaken boyongi dhateng pepundhen-pepundhen. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Nanggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak
wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono? Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lha ing ngatasi namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal dinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyonge marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa dening? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwi kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wakon kasembatan sing digayuh niku kula sing semelang. Monggo Semar niki wis tuwa, anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak, ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan karang kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to? Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngomongake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu. Mergo miturut Antasena Kakang Garukaca Kakang Antarja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar dangu lawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning karang kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den iki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek, lahir batin. Aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Loro Garukaca pripun? Yo ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen to Gatotkaca kuwi taut-taute nampa pangudhane Siwa Badranaya. Mula besok kapan kanggo bakal labuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning karang kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku sumunuga ora bakal wegah wo. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiringi kuda marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lho Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu.
kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ning Singgiri Godho, ngene bakal dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan, kowe piye? Hm? Duwe apa nemu? Awakku iki lagi anget e, Pak. Hm? Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrundani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Tak kira wis cukup, aku tak ora usah melu-melu. Walah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku kuwi anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Eh syukur, syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye, Ndruk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak iki arep dadi lantaran tumedhak ing wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungso loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatir ing bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njogo karo termaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentraman ki nang tangane para bapak-bapak sing kudu dibadali linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis-wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru. Ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis kok, wis ora usah omong. Ana ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Antuk kene kena kon ra omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih, Ndara? Ana meneh kepiye, Kek? Enten malih sasmitaning jawate ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung derajating batur. Kula niku mung derajating ponokawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere. Pancen kudu kaya ngoten, ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhak ing kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel. Niku badhe katondo tumedhak ing kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan, ora ngerti tata krama anggepe apa, luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong meneng sik. Kowe meneng sik to, Gong. Hah? Mula kula ewuh kaya, lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun Ngamarta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Utama Pati pati linu Pranayaka tias raharjo
manegari becik-becik parandene tan dadi taliase kala bendu malah bangkit mangkenan dotro rupi tukang ribeti dintrim madyaning padukuhan karang adempel nalika semanten sangyaning para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula ora Semar Badranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanah ngubah sami roro datan mampah kaperbawan pangandikan ingkang Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger jaba sami alok yen ana wadya bola ingkang nasak wonten ing padukan karang kadempel datan sanes kejawi namung wadya bola saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Durna Tuwin Rekyana Patih Arya Sengkuni ing minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulat mangromba ing para kawula kanca piyak-piyak ana Piyai Rawuh wene dalan to wene dalan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh nola garing iki rak Begawan Durna lho apa ora cetha apa Pak kacamata ku ora tak agem waduh mula rada ora cetha nggih Begawan Durna Pak mburi kae Patih Sengkuni kerawan priyagung monggo penjipernjake ora ganter-ganter titike jago rada tarung kok tamu kok dlidir ya terus heeh Penemban Durna karo Patih Sengkuni Gong Penemban Durna karo Patih Sengkuni wis ketekan virus corona iki kok karo piyayi kok omongane kaya ngono wis to wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar mula ngungkuli virus aja menek krungu piyayine nesu lho ora wedi aku ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedadeyane Penemban wilujeng rawuhipun gandhek mleguduk sukaru gembel Sumarante Sumarante hawela hawela ya ya Semar selamat tek aku ning sambikala aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar nggih kula tampi dipun sekecaken Penemban oh ya wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel dina samangko iki Semar Rekina Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun iya iya Kakang Semar slamet tek aku aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar nggih nggih kula tampi dipun prayogekaken lenggahipun iya wis ora kurang prayoga nyuwun pangapunten gandeng mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton mila sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi piyayi kados panjenengan wis ora dadi ngapa ora dadi ngapa aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti kekuatane Semar minangka dadi ponokawan kekuatane Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti mula ora usah dadak njaluk ngapura wis memper nek kowe kuwi ora duwe wis memper nek kowe kuwi melarat wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan wis pas nek kowe iki sekeng mula ora usah dadak njaluk ngapura aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe ngetrapke karo awakku yen aku mapan ana ning kraton mestine aku lungguh nganggo anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawata batal bakal matedake kanugrahan mongko ingin dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku ndangu nglawan wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut nek ning kene wujuding nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan sabar lho Truk sabar sabar lho Gong omong apa to lho kok iki foto wah kok iki parah tenan Gong aku ora paham lho gua nek ngerti nek krungu mesti nesu muni piye kusike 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 dimo dirungokke dirungok walah
headsetku ora tak copot. Woi. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancep kowe apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora. Ora ya mengko ngilangi curek. Wo. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten apa-apa. Sak kersa panjenengan. Lah iya, lah ya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodo marang kahananmu. Nggih, nggih. Ah, mula ta mula Semar, biyen tek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kowe manut ta. Kowe gelem. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet kile mangan mesti meng maune sedina ping 3 saiki meng sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula alus sampeyan nggawa sata Kurawa. 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku ajeng ngamuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampan. Oh, nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sak niki kula tak takon. Kuwi takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa tata karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitane ratu papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitane ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitane ratu, sak ora-orane karo patih, sak ora-orane karo tumenggung, menduk-muduke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh kok apa? Nek aku ra diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ra bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lha wigatosipun lawan aku ditimbali sowan ana ing negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta nang Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandhek kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gumathok aku njaluk wenehna karo aku Wahyu bakal tak bayo menyang negara Ngastina kuwi wigatine dening sak banjure nek kowe nuduhake Wahyu mau jenenge apa slamet uripmu dene ora nuwun sewu lho Semar aku wis diparingi purbawasisa dening anak Prabu Duryudana aku mung duta kok ora mung duta kongkonan ning duta ngrampungi karya dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ening ngendi sarta ora entuk tak boyong aja takon dosa apa kelakon Durna gunake cara-cara sing kasar Durna gunake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina wis kuwi wae sing dadi omong aku kok kaya ndak ora ana perlune mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi Durung ora go heeh nesu ora kowe ora Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane saiki tak takon. Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandake Semar iki titise sang wange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku to. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lo derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utang ewe kok ayem. Petro dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lak banen cangkeme. Saya suwe kok ning ati saya gregetke.
kosek do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Eh, ora satok ilek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu kowe nesu, Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lungan. Lungar nendi? Lungan terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku ming dadi lantaran. Semar niku ming dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh. Napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa? Tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa nek pancen kula wis diparingi sasmita iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke tur nuwun sewu lho penemban wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa ngoten lha niki wahyu mongko akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi akeh para pinter akeh para kaki-kaki akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin direwangi tapa brata direwangi tapa apa to sebabe disebut tapa niku ngrasake wong sak tata apa-apa tegese ngrasake wong-wong ora duwe ngrasake kaya dene wong sing kekurangan ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan wong apa-apa ngoten lha iki gatine napa resik resik jiwa lan ragane sing jeneng menungso niku mboten nonton sing suci mboten kekang sithik mesti kelepetan dedusan supaya dadi wong suci niku kudu nglenggono dateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni sranane kudu masuh lair lan batine kanthi sarana prihatin mboten kok prihatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan sing tunggu gua kene aku ana kekuatan mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedheke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae keluputan niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes angka loro wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik netepi kewajibane sing kanthi becik nek dadi ratu ya ratu sing apik nek dadi satriya satriya sing apik nek dadi lurah lurah sing becik nek dadi bupati bupati sing apik niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik mboten kelepetan dedusan nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Lah sampean kaya ngoten iki kok ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean ledhek, ati sampean kebak wulu. Ati sampean kebak drengki, srei panas ten patiopen dawen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedurungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna iso dinggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedurungan wahyu kuwi duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono nek urip niku ming sak derma diparingi ora njaluk ora ngemis ora utang sing maringi sing gawe urip mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane susah ya wani lila seneng ya lila bungah ya lila mlarat ya lila sugih ya lila aja sok gresula
Mongko racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Hadan. Nggih napa, Mbahdan? Terus saniki kula tak takon, korban utawa wani, semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mangtindake niku aja dipasrahke karo sak pebadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, mergo sing iso ndakwa, mergo sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Adan. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi? Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Mergo wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten niku nek dituthuki wong napa sampean mentolo. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Iya bener. Heh sing kaping telu niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh, tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mang dongake waras kula mang dumake rejekine oke niku tegese nyumbang wis ora lahir batin mergo dadi dol tinuku dhuwit didol dadekke donga kaya aku ya lah sampean malah krasa dhewe to mula nek dalu wak kanugrahan gayuh wahyu niku ampun jaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ngongkonan dume dheweke dadi ratu, dume dheweke iso dawuh, dume dheweke iso kongkon moh rekoso. Emoh masuh lahir lan batine. Ampok tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit ratu mesti nomor ini ombo tenajeng entuk wahyu pun nek nganti omongane semar semar niku merucut mboten enten nyatane mang suwek suwek niki cangkeme semar bos semar botren ayo jalanan sukertaning bawana iblis lanak. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku? Iki padha suwita marang pertapan Sukalima. Lah kok dadi kowe men geti bab 73 kowe mpono kawan. Kowe iki men batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi mpono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur grewi kaya grojokan ucapmu apa ora masamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna nuduhke apa ora ora nuduhke wahyu aja takon dosa sungsang bawana balik karang kademel gare ati Gong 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 karo ngopo le Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Eh ya wis, ge. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu, nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti.
nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge keto. Api to, Tru? Api jenggulmu mlocot kira. Nuwun sewu Penemban. Nuna met pasang Kalimantan B tinebene leduni jumawaing tawang doang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badraraya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngopo? Arep melani karo bapakmu. Apa diangbaku wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek nduwe cangkem dijogo. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iso apenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono ki ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sebrene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna karang kadempel tak gawe sungsang bawana balike. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Mengketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nek ora aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng, sing sugih kala mangsa dadi kere oke. Sing kere kala mangsa dadi sugih oke. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lha pendhita penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Hus. Aku Bramana, wis ngerti? Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek meru Bagong nek malah guyu dhewe. Cak kok mbuh uteke iki, utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki nek nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mental. Tegese kowe mari karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen ana yo le, sampean wong ngeter kate dayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi aku karo Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sah menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan ora enter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditentokke
Kaya apa aku sing tengare pati? Ora minggat metu coba yo tante karo semat jasmu mocar karo kowe kok ora merono iki ngapa? Lah ngapa? Merono kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to. Ya ditandani modar apa? Si. Lah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti telung kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahmu ora ngembet kata termane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maklutku? Maksudku? Maksudku? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana kowe ora gelem nandiki Durna. Durna saya nesu Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhake aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah kawula sing ora ngerti kentang iki mulih lakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kon ngopo? Lho, kowe wis wani nantang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, anggit cangkeme. Wong dhewe ngomong ana omah, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lenandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng iki malah ora berubah sithik-sithik, meng mangan kuaci wae kene mong. Krecak-krecuk, krecak-krecuk. Nyemeng ngang ya ngleh. Lha saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagal temandang. Omah aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojer apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoe kan ngapa? Iya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko to supaya putra-putra pendoe ki do duka. Aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane? Tong tindak mrene sik. Ya kuwi sing ngono. Nonten? Yo. Sopo gong tamune? Kawan Durna, ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sak aku tak rono, nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki ning goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Jadi lho ya awi domriki ya aku tak merunuh tak suan bapakmu ngopo gong bapakmu kok ungkep-ungkep mudun saka pelungguhan mripate ditutupi nangis bapak lho nangis ngopo oh Durna mriki niki wau ora tak tendangi lho gini wis wani nendangi Eyang Durna mpun saking judheke masa bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wayu sing arti tumiba ning jagat tak tak jaluk karo Durna nggawa keris adi nyonyok-nyonyok ke bapak Semar bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki
Nek mboten kula sing ewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna Mentolo karo Kangen Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Belah dalah Kurawa brabrek. Cangi. Eh, lah setan ki wong tuwa kok dijak sandirawa. Sandiwara. Eh, beres ta, Truk. Caitan. Oh, ya edan. Ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, eh. Bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garukaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan. Ya, men. Nek yang Durna mat loro, wis kuwi sing tak jongko. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora iso ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis sikini riyane sapa? Apa? Sikini riyane sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi jalan critane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Bagong, dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak-anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju kamu mundur. Tegese obah kuwi ngewangono karo darah-darahmu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kok ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo Petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani, ya. Eh, sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigiringa-ringa. Kurawa diundurke, ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Pagelaran wayang kulit pada malam hari ini akan segera dimulai. Monggo, Pak Sun, Pak Sini.
pegunungan dari Bapak Rahadi akan diserahkan kepada Ibu Wakil Bupati. Kemudian dari Ibu Wakil Bupati diserahkan langsung kepada dalang kita tercinta malam hari ini, Ki Seno Nugroho. Aku
samyang ningkang sasongko kumanyar Nangrenggo rumeng puri manggen tambo siring kang mamas mas muruping langit ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu soroting sang Iwang Surya Tondo Ramyang Kartika sarta dudute janing pandhita ing lagya mesu brata ananging daten kadya ing ginupeting dalu mangke imbang-imbang ana tamsami kejawi amung gemlaring kayiwangan Suralaya ya kayiwangan Jonggring Kailasa ya Jonggring Saloka paku jamur kataliwarna Suralaya Suralaya tekesi jiwa kang wis kancet tataran luhur dening loya tekesi jagat yekti ing mriku sasananing titah kang wis ngancik tataran jiwa luhur stula sarira dumuneng ing jagat wadhag lingga sarira dumuneng ing jagat kasukman dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur wiwit saking prana salira minggahing kama mana salira tumuntun kama salira budi salira wekasan atma salira inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan pramila sinebut kayangan Jonggring Saloka tekesipun inggih mriku ingkang menang nedhaken kiblating panembah sinebut Jonggiri Kailasa tekesipun kayiwangan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar paku jamur kataliwarna tekesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti senajan kadha kayangan ingkang gemelar Sulendra Bawana Ngarga Tahuna Swarga Maruta Sela Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra lan sak panunggalanipun nanging datan kadi kayangan Suralaya jringing mriku satunggiling sedaya kahyangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masesa tan menang winasesa ana padhang dudu padhang ing rahina ana peteng dudu peteng ing wengi nadan datan mbukun ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit lah sinanto wau ingkang dadi gegudhanganing kayiwangan mapan ana swilane dewi-dewi nalendra jejuluk pandhita peparap lamun dewa wenang pewisik ginocap mudhasa namaniro dosa 10 nama wis mestani pewisik sang Hyang Bathara guru ya sang Hyang jagat noto ya sang Hyang jagat karana ya sang Hyang jagat pratingkah ya sang Hyang catur bojo ya sang Hyang nilakanta ya sang Hyang giripati Ya Sang Hyang Pasopati, Ya Sang Hyang Pasoprabu, Ya Sang Hotipati, Ya Sang Purwacarita, Ya Sang Purwakanda, Ya Sang Manikmaya. Risajo lenggah madaning Sela Kanda Waru Binangun. Wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Sinebut sanggaring para widodara widodari, para hapsara hapsari. Aglar mekamber melabar Yaya Samudra datan putepi
Sinten ingkang pareng nyangket bilang Gaing Sang Hyang Bathara Manik Maya. Menika to warnane kami tuwane ing Kayuwangan. Lenggah wonten ing Kayuwangan sidik pangudal-udal. Pawisik Sang Hyang Bathara Narada, ya Sang Narada dadi, ya Sang Kanika putra, ya Sang Watek Resi, ya Sang Resi Gono. Kadinga lenggah jajar kelawan Sang Hyang Manik Maya malih balemat Mardya Kunda Manik mengkrakenat majaning Sang Hyang Bathara guru ingkang ngangka catur. Jawata ing Slendra bawana nenggih Sang Hyang Bathara Indra. Ya Sang Surapati. Ya Sang Resi Upadya Mabukuh Susilastawa ngadhumuk konjeming Bantala. Sang Hyang Bathara Indra mengkraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yamadipati. Ing wingking ngandher mlabar sangganing para hapsara hapsari. Para Jawata, Widodara, Widodari, jejel, riyel, rapet pepet pipit, prasasat atau pandengkul, datan poslo, labet kata merosebo. Ing alon-alon hamludak gendira rontek umbul-umbul. Kekiter hangen danu, nalika semanten parantri Sang Hyang Manik Maya dereng kepangamet darep pangandikan. Dupi mulat, rawipun ingkang roko, Sang Hyang Narada, sigra murwani pangandikan, teko mangrujring pangandika Sang Hyang Bathara guru ingkang dereng kababaring lisan. Yeah.
Sasongko wayahnya lagi yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring Keswa Jalatri Kapitaneng Sarya Dening Wangkawa Andra sumembur saking salira risang sekareng nalendra lela resang sekaring nalindra sukmeng nala rum sedya asmara dewa dewataning suk meng nolo saliro matipyo tipyo sang noto ngandiko alon om om mastunama sidam sekaring bawana langgeng kakang narado kakang resi kanika putra sawetawis lenggah wonten ing kayiwangan Bali Martiyu Kundamanik sarawandika kakang ingkang rayipun manik moyo ngaturaken pasegan panakrami kunjuk ngersanipun kakang Resi Narada
Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, perkencang laru doyong, Pak Pong, Bu Bolong kali cude, sapa sing gawe? Nene nggih, Dik. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing sithik pangudal-udal. Asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru. Dateng roko pun Bathara Antarada. Saha sawan kula tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Namung kemarin kau ingin ngerokok yang sedih pangutal-tal keparang ngaturakan putih pangastawanipun ingin ngerokok kunjuk ngersomaduk Adi Pramesti Bathara Guru. Kulo tambiah karyo bombong rausing manaipun ingin ngerayi pun manik moyo kakang buten langkung kasih cakno anggin jengan diko lenggah kakang Resi Narada. Ah iya sampun buten kirang prayo gibisawanipun makan to yang sedih pangutal-tal wantening datul yonet Kayangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra? Sawetara nggonira sowan ana ning ngarsaning panjenengan ulun, prayogakno nggonira ngadhep Atmaja ulun Bathara Indra. Nutun ngestaken dawuh pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi Pukulun sesembahan kula Pukulun Sang Hyang Bathara Guru Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pundhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan apa dene sira yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuknun nene nggih Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Yama Dipati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi Pukulun. Iya ya. Yama Dipati lan tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kulub Yama Dipati kula pundhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan. Penyarian prayogakno nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarian. Kawula nuwun Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarian. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun penyarian. Ora liwat prayogakno nggon kita ngadhep kawula nuwun ngestaken dawuh. Kakang Narada. Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah madaning Bali Martiyo Kunda Manik mesthi kemawon kagiyat sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke ing ngrayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madaning Bali Martiyo Kunda Manik mongko menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik Kakang Resi Narada. Mestinipun mekaten di gurawalan raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru bilih rikalenggan samangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru atus menapa kagiat raos sing manahipun ingkang raka sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Marti Kunda Manik teka kathah sangganing para Jawata para widodara widodari ingkang sami ngempal wonten ing madyaning Bali Marti Kunda Manik menika Kanjeng Nobili Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Malah samangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan, tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa di dinindika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata? Menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya? Teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten ing Bali Marti Kunda Manik menika Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, menapi sasampunipun dika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi pun Manik Maya radya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang ngrayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada. Ah menika langkung prayogi mugi andadosna ing kawuningan ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging boten kados sak gedhakan dinten mangke sampun wonten tigang dinten etang kelengganing dinten sak mangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro Kakang Narada
menawi kakang Resi kanika putra menika mangertos menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten. Goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro-garaning kayiwangan. Keparenga kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manikmaya kakang Rada. Alah dalah. Nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng kepareng Paduka Adi Paramesi Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika Paduka menika babar pisan mboten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi ing raka wonten anyelaki dhateng sabda pangandika Paduka kakang Resi mekaten. Inggih. Namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing sidi pangudal-udal. Nuwun sewu. Paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata. Sampun malika mubah musik ing para titah. Nadyan lumampahing maruta, kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Paduka Adi Paramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon, Paduka teka dadakan dangu dhateng neraka isih dipangedal-dal. Lha nuwun sewu menika mujutaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing neraka isih dipangedal-dal di. Kakang Narada, menapi sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa. Kula menika nalindraning para Jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya ki sami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika kakang Narada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya. Inggih menika kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi. Menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih Paduka kakang Narada. Dalah mekaten to inggih kasinggihan mekaten kakang Resi Narada. Ah inggih inggih namung kemawon mugi dados neng kawiningan mbok menawi wonten gesaipun pemanggih samangke sampun kinten kula menika badhe wonten nglangkungi dhateng pangwaos Paduka Adi Paramesti Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunging nganalar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng neraka ing sithik pangedal-udal kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken purbawasu ngaso Paduka kakang Resi Narada. Ah nggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Long-long lamyang linggang driya Lirwang Candra kata wangan sumo ing dias katu rita limut kabiyataning roh oh,